Tanono kang kuciwa memanisi miwang sukmana ingkang luwih bung bauna langgeng sinuwih dantan aurat Koko Prabu kepiye Yayi Kresna sak sampunipun kula titip priksa wonten kaca pasan sedyanipun Keng Purana Abimanyu menika estunipun badhe kasembadan namung kemawon mestinipun wonten sambikala ing anempa dumateng Purana Abimanyu namung kemawon saugeripun Abimanyu menika sampun anggenturaken toteki menika mangke tumuli kasembadan larak ngono nyicil ayem pun Kakang ya saiki mengini daya-daya pun Kakang kepengin ketemu karo para kadang Pandhawa lan paling ora pun Kakang kepengin ngandhani Abimanyu luwih dhisik yen mangkaten Koko Prabu tata-tata suwawi kula dherekaken Dimas Tiyaki Kakang Udawa tata-tata dherekke ingsun jumadung dawuh Koko Prabu Samba tunggu negara ngestaken dawuh Udawa metu njaba ngestaken dawuh Kanjeng Dewaji sidhem jroning paswanan Wadyagung tanpa sabo tanpa sabo kapraban sang Nalendra Tama mangun kaunengan lerewu sing aduka cipta birebudi mandana raras Cinarita Pocampa rikala semana dereng ngantos lengser saking palenggan wong agung kekalih Tri Pandurat datan kawedaling sabda Tri wilangan telu Pandurat pengendikan 35 datan kawedaling landi kesaru gegering jaba anenggih sinten to ingkang longok stilih binaturata kraton Ndrawati Kocapa Ulu Jumbu Madukara nanging wujudira Ilasmar Badranaya saking paduan Karang Kadempel njerpepeh Yasada ambetaken kanca piyak Rodaya kanca piyak tamu kanca piyak ya
kadutaning Sang Naranata tekaping Prawandawa tumanduk Sanghyun mangarsa tumanduk Sanghyun mangarsa Danono kang kuciwa raras urma seping driya miwang sukmana ingkang luwih bawana langgeng swidartan awuran manggih Koko Prabu kula kalian panjenengan dereng ngantos lengser sang palenggahan menika malah wonten tamu kamangka ing rayi boten pangling bilih menika rawuhipun Kakang Semar nggih pun Kakang Badranaya jagat dewa Bathara ya saiki prayogane dingendikani apa to munggo wigatine Kakang Semar iku tedhak ana kraton Ndarawanti kasinggihan Koko Prabu mengkoto Kakang Semar sakwise lungguh kanthi prayoga Kakang Semar padha kanthi Basuki blegek kukuk sak dulita mel kita kios dikruyuk wong loro kok ora bener-bener nek cara putuku yo pancen angel kok sing gawe ngesoni Semar wis kondang kuwi angel anggone Semar apik ku gonge ramuni nah kaya apik nggonku kok ngene nah awit nampi pangestu dalem sinuwun bilih sowan kula menika manggih raharja kejawi sang menika sinuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap pepadha mawantu-wantu mbok menawa nggon kendhang iki kecerakan kuwi Pak Sumono nek ngendhang kurasro ya ora marem dilalah ya didoke sethithik ora ganggu-ganggu Kakang Semar radi rewel karang kesel kok nyuwun pangapunten Koko Prabu kula aturi suka pambagya mengkono Yayi Kresna Kakang Semar padha becik lakumu nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng syukur binadising Kakang Semar padha kanthi slamet nggih pangestu dalem Ndara Setyaki wilujeng Ki Pamung Kilura Semar Panggirarja nggih pangestunipun Ndara Patih Udawa Siwa Semar Panggirarja nggih pangestunipun Ndara Samba wilujeng kajaba sangka iku mengkoto Kakang Semar Kakang Semar kersa tedhak ana stinggih Binaturata Ndarawanti apa pinangka dadi tarunane sajak Anyalawadi kamangka praptane kaya dene sumengko pengawak Braja Andamar sasi
Nggih, menika sowan kula sepisan tinanggah aturaken pangabekti angka kalih tuwi kasuganganipun nggih momongan kula sinuwun Ndrawati sak kadal. Lan angka 3 wa sing perlu anggen kula sowan menika estunipun kula menika gandeng pinangka dados pamong Pandhawa, pamomonging para Pandhawa. Kula menika namung abdi. Kula dipun kengken kalian ndara-ndara kula ingkang lenggah wonten negari Ngamarta. Diutus karo kadang Pandhawa. Kadangku Pandhawa. Nggih. Lah kok mboten apa dudu Bagong apa Petruk apa Garing? Garing niku nek dikongkon mindhon gaweni. Yuk Bagong nika senengane iki ngece. Kene iki mergo bunek masalah iki kok mah koyo nang guwa iki. Duh. Njur sing jenengane Petruk niku nek dikongkon kudu njaluk opah. Jan cilaka. Ha kula iki njuk mboten pitados kaliyan anak-anak kula menika. Apa-apa niku wong tuwa iki kudu kon tombok terus. Sing jenengane Bagong kuwi ndek bojo ya wis ora kalap. Ora kalap iki basa apa Kakang Semar? Ayo rekan-rekan iki ya aku ki duwe mantu, ning nyatane ya wis bubrah-babreh. Ha kok tiru bapakne kan. Wis ben saiki sedo melu maranggono kabeh loro-lorone. Wis kuwi jane mbok siji anak-anak loro. Kuwi ibune kecemplung sumur. Sengit aku. Munggo kuwi gantine apa to Kakang Semar? Kok kaya dene keroyo-royo. Diutus kadang-kadangku Pandhawa. Ngundi dawuh saking kersanipun para Pandhawa supados kula badhe nyuwun senjata pitulung. Gandeng momongan kula pun Abimanyu menika badhe bangun Kasatan Tanjunganom. Kula menika dipun utus supados nyuwunaken sarana pendidikan jalaran anggenipun bangun mulyakaken kasatriyan Tanjunganom kedah mawi sarana kalebet sarana Puspita Wijaya Kusuma. Nah niku pramila saking menika mbok bilih wonten longgaring penggalih kula menika badhe nyuwun ngampil Puspita Wijaya Kusuma awit menika utusanipun Ndara kula pun Abimanyu mboten. Madha meneng wae. Koko Prabu Baladewa sampun midhanget piyambak bilih Kakang Semar menika badhe nyuwun ngampil Puspita Wijaya Kusuma. Saiki ngene Yayi Kresna. Terus pundi Koko Prabu? Wis saiki percaya marampun Kakang. Yen to Kakang Semar iku saknyatane tumindake jujur, tumindake tulus, tumindake kuwi suci. Durung tau sing jenenge Kakang Semar kok cidra. Mula pusakane Kresna sing jenenge Puspita kuwi gage ulungna ben kanggo sarana Purnaka Abimanyu mulyake kasatriyan. Inggih Koko Prabu. Wis percaya marampun Kakang. Ndiyana lakon Semar kok balela, Semar kok ala, Semar kok cidra ora ana. Jalan Kakang Semar kuwi pemomong Pandhawa wiwit jaman kuno makuna wiwit saka eyang-eyang swarge lan para ratu-ratu tanah Jawa kuwi sing momong Kakang Semar. Dadi Kakang Semar kuwi minangka pandhong kiblating Kataman sing momong para bendara mengkono mula gage ulungna. Yen ana lakon kok Semar kok elek ki
dialange sing goblok. Inggih Koko Prabu pramila saking menika badhe kula paringaken nanging upami mangke wonten menapa-menapa kados pundi Koko Prabu. Wis pun Kakang sing tanggung jawab. Wis percaya. Pun Kakang sing tanggung jawab yen ana apa-apa sing pokok iki Puspita gage ulungna karo Kakang Semar. Kasinggihan-yen mekaten sedaya menika dados tanggelanipun Koko Prabu. Wis tak pun Kakang sing bakal tanggung jawab. Mekaten Koko Prabu. Kakang Semar iki Puspita Wijaya Kusuma gagi tampanana pinaka sarana purunan ingsun amulyaken kasihan Tanjunganom. Pun kula tampi lajeng kula mboten sah dangu-dangu mindak dados pengajeng-ajengipun para bendala badhe nyuwun pamit sak sampun nampi Puspita mengkono Kakang Semar. Sak sampunipun kula nyaosaken pusaka dhateng Kakang Semar raos sing wanah kula menika kados nilar lari wonten sak pinggiripun jurang melang-melang sebabe ingkang kula kuwatosaken menika bilih Kakang Semar menika lampahipun telik sandipaya mau ora tok titip priksa nang kaca paesar badhe kula titip prisa Koko Prabu sampun kelajeng badhe tanggel jawab. Terus pundi menika mangke? Ya wis pokoke nganu wae. Wis rasa go bingung-bingung wis pokoke percaya marang Kakang. Wis saiki rasah duwe pikiran utawa penggalih sing werna-werna sing pokok Kakang Semar ki tumindake becik ngono wae. Wis saiki tata-tata ndak kesuwen ngono wae. Kresna sinayeng gelung manggelung mangruk ning cakra baskara diwikramanira sagunung-gunung mangelingana doan ing gunung pancat nyono duk wi netik winejang duk wi netik winejang sang Padmana Sigra mulat satru sekti kang manjing telenging ayudha
lengser saking kraton Ndorowati. Sinuwun Ndorowati delasan sinuwun Mandura. Kocampa senjata cakra ngimijil tanpa gedhiwa. Jumlorot saking Yumantara anempuh lan nungka plajare Lesmar Badralaya. Kepeksa kula dereng saged ndherekaken Koko Prabu tedhak wonten Tanjungan sebabe sak sampunipun kula manah-manah kula raos bilih Kakang Semar menika istrinipun lampahipun Duratmaka. Kok Yayi Kresna bisa ngendika kaya mengkono? Kuwi buktine apa? Menapa Koko Prabu boten priksa? Bilih menika wau wonten kawontenan ing Nyolowadi. Nggon ngapa kuwi nggon sing kepiye Nyolowadi kepiye? Menapa mboten priksa bilih senjata cakra Sudarsana menika oncat tanpa gendhiwa. Mbok menawi pusaka senjata cakra menika badhe nungka pelajaripun Kakang Semar. Ateges senjata cakra menika sampun langkung wicaksana sampun priksa bilih menika lampahipun telik sandipaya. Saiki mengkene saiki kaca paesan Yayi Kresna saiki dipriksa coba ing supaya Yayi Kresna bisa duwe bukti yen iku lakuning Duratmaka. Wis gage bungaan kaca paesan. Estu Koko Prabu lampahipun Duratmaka mati aku. Kakang njaluk pangapura Yayi Kresna. Sing gedhe pangapuramu jalanipun Kakang banjur kumawani ndisiki saka kersane Yayi Kresna. Lah menika Koko Prabu minjang malih menawi ngendika menika kedah ngatos-atos. Menawi sampun wonten kedadosan ngaten menika lajeng kados pundi? Kamangka Puspita Wijaya Kusuma pinangka sarana punan kula anggenipun badhe mulyakaken kasatriyan. Wis jan mung tembung seklimah dadi klerune Baladewa iki mah. Sepele dadi gawe kriwikan dadi grojogan. Terus kepiye Yayi Kresna? Prayoginipun Koko Prabu nungka dhateng pelajaripun Kakang Semar. Awit menika tanggelanipun Koko Prabu
kados pundi menika mangke? Wis saiki ini aja kesok. Pun Kakang kepingin nungko marang pelayune Kakang Semar. Sing tak kuwatirake iki pancen Kakang Semar tumindake ora bener lakune Duratmaka. Mekaten Koko Prabu. Wis pun Kakang minta pamit. Kasinggihan Dimas Tyaki derekno Koko Prabu Baladewa ngestaken dawuh. Pun Kakang minta pamit tak buktekke Semar iku bener apa luput. Putraning ingsun Girsamba Wisnubrata, kula Kanjeng Rama diwaji derekno ingsun kondur kedaton. Sakwise swasana Ndarawati tata titi tentrem, ingsun bakal tedhak ana ing Tanjunganom. Lan pamit marang ibumu Sang Padmiwara. Yiswawila dherekaken Kanjeng Rama Kakang Udawa perdhanane metu njaba. Tata-tata sedyan ngayuda mbok menawa lakune Kakang Semar iku ramung ijin. Yen katen kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati Kakang Udawa. Purna sabdaning Nalindra hanglungih sabda Brahmana Raja, sabda iku pangucap Brahmana iku pendhita. Nalindra yen to ngendika sekecap warata tiyang sak negari pindhane patra Kresna kang tumameng delancang seta datan klumebek mangsine laharsa kundur kedaton jelek saking daparan gading. Pinon saking Mandrawa yen to kacandra tindak dalem kang sinuwun. Binayang bayang pindha binayang kari.
Kedaton Nalindra Ndarawati Kundara Yaya Amang Uduka. Katitik wonten Bajanala datan Kresa Kendel najan wonten kemanggihan datan Kresa pinarak ciptaning ya Kendel wonten sak ngajenganing Sri Puri Dana Pratapa. Mriksani Raja Gopala, Raja iku Pukwatu, Gopala iku Gandharwa kang cinepengan pedhang kelayan taming. Paripurna mriksani Raja Bala Sugramanji wonten taman mriksani tetamananira. Paripurna mriksani taman Sugramanji wonten Panti Bujana Dar Kembul kelayan ingkang garwa. Sinambi nimbali bedhaya srimpi kang kinarya beksa wonten sak ngajenganing Sri Nalindra kathah ira udakawis kawan lajur sisih dasar sulit ing marma yen to kacandra. Sakwusnya Sri Nalindra hamriksani bedhaya srimpi lejar penggaluh sang rata. Yen to kacandra kadya nampi nugraha Jawata.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Awit anggen kula uluk salam dipun respon kalian sedaya pamriksa. Nggambarake yen pamriksa warga ing Nderwolo pengasih kene piyantune bloboh-bloboh. Iya, Mak. Nyatane bengi iki bisa nggelar budaya mengujub iki ujub sawalan ana daleme Bapak Yatin. Iya. Mongko sinangkuyung dhateng para warga Nderwolo RT 57. Ingkang dipun sepuhi Bapak Parpipak Pipit. Bapak Pipit. Sekarang jenenge dawa meng Pak Pipit tok e. Pipit ki mah kok sindenku sing rondo kan. Nggih. Anu nok piye, Mak? Mengiki kajate sawalan. Warga setempat Pedukuhan Nderwolo. Ya. Matur nuwun awak ditimbali supaya pentas. Di rumah Bapak Yatin Nderwolo RT 57 RW 25 Pengasih. Disepuhi dikuwati Bapak Yatin. Wong arek golek donatur do ora metu. Yuk disangga dhewe. Komplit wargane. Ajare sawalan warga kok mek disangga wong siji. Kok liyane iki wong sak warga nyatane ya do nonton. Ning kok ming wong bulan baleni. Ya sak ora apa-apa no anane nyatane ora disengkuyung karo ora didini karo warga setempat. Nyatane Pak Yatin ya ora iso nggelar budaya. Iya. Anane mengkur Pak Yatin ki berjiwa besar, rela berkorban tanpa pamrih. Nggo gawe sawalan ki ateges nggo sedekah nggo warga ing Nderwolo, tepuk tangan ngono wae. Iya. Mongko ngundang dalang ora ngenyang. Ora ngenyang ngundang dalang. Pira-pira pokoke oke. Wis pokoke. Padahal tanggapku larang kaya Pak Yatin iki kuat ngono le gugumun kuwi no. Atas ming bakul mie kok kuat nanggap Dianto. Naramli berjiwa besar bakulomi kae nyatane ya laris, nyatane ya kondang rono-rono. Nek ora bak mini Pak Yatin ora enak limuni. Mbok menawa kae biyen cen wis diciptake dadi piyayi sing pinter ngolah bakmi bumbune enak. Wong kang ngger masakane enak mesti kelakuane apik. Nan kok no. Mugi-mugi sabibaripun pepanggihan sawalan kanthi gelar budaya menika mangke warga Nderwolo ingkang dipun sepuhi dening Bapak Dukuh kalian Pak Yatin, mugi-mugi mangke manggih tata titi tentrem ayom-ayem. Padha bagas waras kesehatane, panjang umure, agung rezekine. Slamet donya lan akhirate. Allahumma amin. Wis ndongake iki sethithik wae mah mandi. Ya wis ora apa-apa no. Nggo prihatin karang jerih payahe wong seni iki padha karo tentara.
Dadi wong perjuang sing berjuang besar ki ora mung tentara dalang kok kaya pahlawan padha wae. Ana apa sing tentara dadi dalang? Ana. Ya wis tentara sih dadi dalang kok le ora nrimo uripe. Ya saiki rasah werna-werna anane kajate wis dikabulke. Wis do disengkuyung warga masyarakat Nderwolo anane ming matur nuwun lan bersyukur yur awake dhewe anane ming iso ngaturake gunging panuwun kene kok warga Nderwolo bisa seduluran karo awake dhewe sak rombongan iya mengatasi awake dhewe kok ditimbali tekan kene nanggone piyayi-piyayi wong sing carane bertahta gelar sarjana gek kamangka nek piyayi kene kuwi do duwe derajat pangkat kalenggahan trah luhur piyayi kok nimbali ming awake dhewe ming trima awake dhewe kan anane ming bersyukurna iya anane ming bersyukur terima kasih terus aku yo matur nuwun karo panjenenganipun iki sanggar kerawitan pangudi laras sing diketuani paguyubane Bapak Momon terus pimpinan kerawitan Bapak Sumono matur nuwun awet kula rusui wiyagane iki gongsone gamelane ya nggone panjenenganipun Bapak Momon ya digratisake apa ora sedulur Pak Yatin ki apik-apik berjiwa besar kabeh wong le seduluran ki do tulus lahir batin kok dadi ki nek repot do ditulung do dibantu ana panggunge ana tratake ana tendane iki ya dibantu karo sing ngendang kuwi Bapak Sumono ya kuwi karang wong sugih dadi do iso nyumbang beda karo dalange temon ki golek sumbangan iya lah apa tak terima-terimake ya wis apa-apa iki yuk nepungke sinden no aja suwe-suwe ya saka sing mepet dalang nyekel mik kowe kok nyinden malah do kadem penting setitis kowe iki sinden apa wong gering Dek nyekel mik Sugeng Dalu nggih Sugeng Dalu Rama Prabu Widyanto nggih nderek pitepangan nami kula Penti saking Temon Kulon Progo ibumu wis mati apa sih urip sengit ya wis diterima-terimake ya nok urip karo bapak ora apa-apa ya nggih kowe dadi sinden bapak dalang nomor loro Sugeng Dalu Mbak Cangini jenengmu sapa nggih nami kula Jevi Mega Kartika wis jane wis berumah tangga ya nggih ya wis ya nomor 3 terus Sugeng Dalu Mbak Cangini nderek pitepangan asmanipun Larse saking Panjatan pun kagungan garwa sampun sepuh napa nem garwane dengan nek sepuh ajeng pripun nek nem ajeng pripun ya nek nom ya teruske ora apa-apa nek sepuh ya diteruske nah ya lumayan to sepuh-sepuh kena nggo atul-atul yo saiki nyekel mik lah niki wis tak cekelket mau oh iya ding juga napa niki anu nembango sing kira-kira apik anu wae durutke wae iki tak paket pisan jineman kandhek
loro podang kuning, sing telu pepeling. Wis. Ngono wae. Bawa pepeling Bu Kirna. Wis. Ngetes kok. Yo gek bawa pepeling ora. Ben do eling wong-wongane iki. Rukun Islam kang lima puniki tindakna mring para sesama aja padha ditinggalake rukun Islam niku sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Jan apik. Monggo kendange